Ingat, kamu itu tanpa burung itu seperti mas-mas biasa tanpa skill, Pak. Orang ganteng, malah duit lu. Tapi yo ora kudu ngusi manuk tok, yo kerja ngono kuwi barang. Kaya ngono tebe wong wis tuwek trae. Rambut e kelar putih. Tapi yo ora rapi-rapi ngene iki. Ora sampe ban rapi nek. Rambutmu wis pas putih ning wis brewek aku dhewe lho. Wis, ayo ning ngarep kono sih. Wis kadene yo sampe karo. Robar ya bisa iki wis ra tau metu kan. Dek iki anu, mbet. Duh piye? Mbet ora metu ah. Ora wani metu ngono to. Iya. Perkara apa, Mbok? Sik tak ngrokok sik. Yo ngrokok. Ayo mbet e wong ora rapi-rapi iki rokok e blantre ra umum. Engge moyok-moyok wae diomongi kok iso. Diomongi wong tuwek kok. Iki tak takok. Manukku iki lho kok tak ganteng ning ngruji ya iki apa sih? Keluane apa? Ngelo-ngelo. Lek masalah manuk iki aku ora paham. Lek ngrasa-ngrasani ngono sik paham anu, sik iso. Lek manuk ora paham. Ayo engko nang anu muni kancaku kono. Kuwi jo manuk, manuke apik menan tenan. Moya. Iya. Ya wes, Mas. Rokok iki lho. Iya, iya, iki duwe. Kok darane anu? Iki duwe iki, iki anu sing gedhe, Mas. Wis saiki dana ngene kanca kono, iku mikir rabi rambutmu iso putih. Ya kok kene ngure solusi ngono. Anu, mana ngru uji ae. Rokokmu ngari. Yo, ayo. Nanti tak saya tak. Nanti lokasi. Kono lho ngene kanca kula ayo, Dang. No, tak kok. Wah, ngakang wis kuwek lho. Yo awak kok bangkak. Yo. Welcome to Mobile Legends. Ayo, ngene apa iki? Kok iki teng lho aku iki MM. Lah Langsung. Terus. Lindungi aku, awas, girlfriend aku lho, awas. Yo, terus. Awas. Aku terus. Lindungi. Ngelotok. Aku ki ngelot. Kamu lho. Kamu mburi ku kono. Ngekil kowe iki lho. Yo. White out. Kurang ajar lu rantak apa kata mati ya aku harus ada senang wes
lho. Nah, mana ono tempe iki lho. Tempe. Wah. Lah iki wong. Gilaan nyapor ini ngejak bewannya orang rasa mainan reng kak batu malah entek dun ini lah orang lorong tuwek jenggotan gemai rajon jambet gaya belas ganteng mano ewe kematan bayaran kok sore ini orang mesti ya kowe ngon aku nguji terus orang apa-apa ngegame ngunungnya sekarang bayaran ini saja game ya ini orang yang rabi mbok. Kalau kira ini kayak artinya apa cuma maido orang rasa deh om game kalah. Apa maksudmu ini? Se, aku gulek nonggon. Kira-kira? Yang game ini kira sama ya oleh BMW loh. Kiki kok orang robe? Just no limit ya. YouTuber ya game. Kurang mesti. Tapi kau kowe kok ngegame apa boleh oleh pitonik kira? Ya orang lah. Terus kemana nengah? Aku ngurusane ora karo kowe kok karo karo iki kok. Wis tak ngegem kowe. Wis meneng kok kono kono kono. Enak ngopo to jane? Ngurusi kok dolanan game. Kene lho Bas ya. Manuk kuwi kok ngruji ya iki nyapa? Njaluk solusine jajan. Manuk apa? Labet ya iso. Ya sing anu karo sing kapan ka to? Iya. Ngruji iki anune ki oke alasane. Critakno sak arah-arah ngrujine ning omah meneng gantangan. Ning gantangan. Lah ning gantangan iki biasane dianu. Plakban nunu kalau, wae apa diwai anu lah, ngeruji ki. Penaknya diwai anu, plakban, plakban munyer. Wis jajanane, engko kayak ganteng parak noren engko sore. Ya engko. Sore rene aku panu yang ganteng, bar ngegame iki engko sampai game ganteng aku engko. Boleh duit tenang ganteng. Iya lah aku tuh asko ya. Terah oleh mungkin kok gantengan kok. Ya harus kono. Hei iki pemot tanpa labet nunu kayak mas-mas biasa kok terai. Wah ya. Iya. Yowes, jadi ngomong dah mulia kan, pamit tau kan. Kini, yo. Lep, nah jangan nengok nah, papa nih. Mas aku mau hijau kan? Padam gua. Ini lagi, lemas gile, lemas, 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 masa lagi isolasi dan listrik apa? Mana? Bu, piye kae? Ngejar ekon muka ini isolasi. Iya. Bagus. Kayak ini kemiran. 10.000 mas. 10.000. Ya wes. Nah rambutmu kok saya putih ini nyamot mas? Orang roh ini. Aku mikir rapi gitu, kayak ulah-ulah lagi. Kayak karo mikir manuk kayak ngeruji kayak piye. Iya, iso cocok pikir teman-teman. Sementing kita mari bodan rambutmu gitu lho. Ada sing nomo putih. Yo ben kok iso ngene iki jenenge kehidupan iki ngene iki. Jenenge kehidupan nek pahit nek legine to Pak. Yo sing nom yo dipikir aja teman-teman. Yo sing hati-hati zaman saiki. Heyo, heyo. Besok lah enak dagangan wedokan yo kabar ono aku Pak. Yes, gampang. Yes, moga-moga ndang oleh jodoh ya. Iya. Yes, dongane ae. Ora usah dipikir teman-teman. Siap. Ya, rambutnya sampai putih kaya ngono. Kan nyemer ya. Wis semir-semir, terus ganteng. Yes. Ya wis, matur suwun atas paidonya aku tak wis nyuwun pamit ngono ae. Iya, iya, yes. Wis moga kemari. Ya, ya. Ya wis. Aiku. Kan nyurung meh anakmu. Mas, mas. Ayo, Nur. Eh, jangan yang disolasi ya. Bang Ono, jodoh belum ya kok. Iya, makane, madangnya jadi boleh mari ngantuk ya, wek ulang. Ini uang apa-apa?
Masayo, di muka lah. Udah nggak tengah. Marah nih sama kengkai. Kengkai cobain lah yowis. Iya, paling lah. Anu nih, manuk nyam nih. Iya, iya. Anggrai. Masalah, wih. Destroyer ganteng lho. Hah? Iki tukang donor darah. Kowe siap toh? Ayo siap dol. Aku kok kaya ora yakin lho. Tak delok hasilnya kaya ngopo kok aku kaya ora yakin model-modelmu iki. Tak kaya alah aku sendiri ngene. Iki kase yo. Astagfirullahaladzim. Kowe kan ngirim JN, ya ora ganteng lho. Kon raban iki piye to? Lah ngene iki sing bener ngono lho. Aku ra ya wis bener. Wong dikon raban ya tak laban wis to. Laban ya ora laban ngono carane. Carane iki ya sak itik kene apa piye ngono. Lah ngene iki jenenge kok arep ngirim JNE. Kuwi idene kuwi lho wong. Lah juri nang biji kok ngene ya jane kok ngene iki, he? Insting to. Kuwi iki lho. Golek bojo ora oleh. Ganteng manuk. Nyeting ini kaya ora bener. Nyeting mah aja mendo-mendo nemen to bocah. Ndak masuk, ndak masuk. Ndak masuk ini aku. Ora masuk. Saya ngelokne wong kowe dhewe yo ora rapi. Padha ora rapine. Tapi kan ganteng ora ngene iki carane to, carane ngene iki. Kerja maido ya ning gak putih rambutku yo. Lah ngene iki piye ning ngucare iki? Wis rasa sik kok ganteng ya. Ayo nge-game. Ya piye kok iso. Main nge-game ora sang ganteng. Ora du, ora duwe. Ingat kamu itu tanpa burung itu seperti mas-mas biasa tanpa skill kok. Orang ganteng, ora duwe kok. Bah iso ora sasi dong ganteng arep mulih aku. Ngeti kowe arep semrepet aku ngeti rambutmu. Wis kurungan ra karu-karuan arep ganteng iso ora semangat ta arep nge-game. Ya. Hmm. Cabut. Melu blaku. Ya Allah, ngopeni ini mana wis ra cetha. Rambut saya putih. Wis gelek bojo ya ora cetha. Senes ngene iki. Iki kanca ya ilang kabeh. Ngandi parane. Jangan lupa like, comment, subscribe STB channel. Ngeten pun.